ewadene Sineba ingkang putra nenggih Bambang Sunggata kadhiraken sangganing para Panakawan dadya katingal rengu masuk laguning lekas kita linuteng kidung nuwun sewu Rama Penemban kados sampun telas pantok puntonipun ingkang putra anggenipun ngupaya jejampi kinarya ngusadani paduka Rama Penemban sida lancang malah katingal saya nandhang ruga satemah boten saged nglawat kados mekaten Kiai Semar kula dhewe nggih boten ngerti lah sang tapa niku kenging napa lah kok awake tukul gudhit kados mekaten ngemunanah kabeh sak awak GO terus wis ngemelang wah antil mencelat kowe dadi penyakite kok kaya ngono ya Tru ha iya binahong apa kuwi godhong binahong kuwi biasane ampuh ndara mang pados godhong-godhongan teng wana sing supaya iso anu napa didamel waluyanipun ingkang Rama. Wis mbudidaya ora kurang-kurang Bagong. Nanging semune pancen wis madal sairing usada Rama Penemban. Upami Rama Penemban menika ngertos menggah jejampi menapa ingkang dah kula upati. Kula aturi paring dawuh nadyan tekan lak-lakaning naga minggarga paribasan kedah njegur telenging samudra kula mboten badhe selak Bapa Penemban Mastuna sidam sengaring bawana langgeng Sunggata kula wonten maring dawuh kowe tak caketake nang kene iki janjane supaya kowe midhangetake apa sing dadi ngendikane bapakmu ya ngger inggih dawing Jawa tanggonku duwe lara iki bisa waluya nirmala temah jati temah mulya yen to aku kudu diborehi ya kuwi wujuding layon sekar kagungane sawijining putri sing lair ana ing dina Anggara Kasih tanggal 1 sasine Sura laire putri mau sungsang utawa kalumusus ya ming putriku ingkang bisa ngusadani marang larane bapakmu Sunggata Siwa Semar kula boreh layon sekar kagungane putri ingkang lair Anggara Kasih tanggal 1 sasine Sura monggo putri mau kalumusus utawa laire sungsang sapa Nala Gareng ora ngerti sapa Tru ora ngerti sapa Gong bojoku bojomu laire apa kae malam sura ndeng mula bentuke kaya demit dapur murah ngono omong kok ngawur Den mboten wonten putri ingkang remen boboreh layon sekar saenget kula lho saenget kula kejawi dasaripun lairipun tanggal setunggal Sura tur laire sungsang tegese kalumusus
dinane Anggara Kasih menika namung putri saking Mandura. Sakniki mapan teng negari Ndarawati inggih menika ingkang pewangi Dyah Ayu Wara Sembadra Ndara. Miyat langening kalanggawan aklar pandan moncar tinon ler kakonang surem sorotetan padang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mangsa katiga Rama menemban sampun terwaca dawuhipun Kyai Semar saged manggihaken inggih menika putri ingkang lair wanci Anggara Kasih tanggal setunggal wulanipun Sura saha kalung usus utawi lairipun sungsang mboten sanes kejawi namung putri saking Mandura ingkang lenggah wonten negari Ndarawati ingkang namipun Dyah Ayu Wara Sembadra Premban. Syukur sugata yen kowe ngerti malah babar pisan aku titip gendhaga iki ya aturna marang putri sing jeneng Wara Sembadra. Nanging gendhaga iki aja nganti dibuka sapa wae wonten ingkang prisa ya mung Sang Dyah Ayu Wara Sembadra mau tok aja nganti wong liya padha ngerti. Mekaten Premban manakake tampan ana ya ngger cah bagus kula nyuwun pamit medal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik sunggata leng-lenging driya mangu-mangungkung ngajurit gong makuru gongso tetekaya butula war pandriting turangga esti ladal Mas Tunama sidam skaring bawuna langgeng nganti kekalangan Maloya nggonku ngupaya marang satriya ingkang tinangisan dening adiku wadon ya kuwi Si Pratala Retna nggone kepengin winengku garwa ya kuwi wong enom saka pertapan Banjarmlaki kang aran Bambang Sunggata. Monggo aturi adiku wadon Pratala Retna
ciri getheke satriya mau yen to ditutke Panakawan papat cacahe mongko ndak sawang iki ana nom-noman ingkang ditutke Panakawan papat cacahe mbok menawa iki keparenge sarta ki wis pinesti dadi jodho dhawuhe adiku Pratalaretna Raden ndak suwun mandheg sedhela aku Putut Sidalamung merpeki marang jengandika Raden ingkang ditutke Panakawan papat cacahe Raden. Saking Kutha Sangkara kula yen amutusa Sang Sri Siwa Semar kula ndara ana wewujudan titahing Bathara ingkang merpeki kelawan lakuning Bambang Sunggata niki enten apa jroning madosaken jampi ingkang rama lah kok malah werna-werna mawon enten margi. Nuwun sewu panjenengan sinten kisana Raden dipun tepangaken kula menika satunggiling putut kleyang kabur kanginan mendung kebaratan ing pundi tibanipun inggih menika papan dunung kula menika gesang namung sekalian kadang kula anem inggih menika pun Yayi Dewi Pratalaretna menapa to sababipun dene kula merpeki dhateng jengandika wontene panjenengan menawi mestani dhateng kula pun Putut Sidalamung Putut Sidalamung iki kasinggan mekaten wigatine apa awrat-awratipun tinangisan dening adi kula pun Dewi Pratalaretna anggenipun nyumpena ngladosi dhateng jeng satunggiling satriya ingkang namipun Bambang Sunggata menawi dipun parengaken kula badhe nyuwun mriksa paduka menika sinten teka dipun derekaken Panakawan sekawan cacahipun Kakang Semar kepiye pun bloko mawon ajeng napa dinut mawon ndak malah ora rampung-rampung iya Siwanaya Ntaka Putut Sidalamung yen wonten sukulaning penggali jengandika Raden nuruti dhateng menapa ing dados pikajenganipun adi kula pun Pratalaretna samangke kula suwun paduka Raden kepareng mamengku garwa dhateng kadang kula Gusti Sidalamung tepung wae durung ketemu wae ya durung tau teko kowe pasrah kelawan kadangmu Taruna Dewi Pratalaretna ya to yen mengko jumbuh lan mathuk kelawan penggaling Sunggata yen to nganti ora cocok lan ora gathuk apa kang dadi atine Bambang Sunggata kepiye nggone bakal nglakoni ora ana wong kang mangun bebrayan tanpa landhesan rasa tresna lan rasa gathuk ngantaraning siji lan sijine ngeling ngono lamun keplok kuwi ora mung tangan siji nanging kudu tangan loro mula kang sangka kuwi luwih becik apa ora mbok tepungake dhisik antaraning Sunggata lan adimu Pratalaretna kula terima paosaken Raden. Apa iki adimu wadon Pratalaretna kasinggihan menika kadang kula pun Yayi Dewi Pratalaretna ana dawuh mapa Kakang Sidalamung
iki Bambang Sunggata ingkang mbok goleki lan kowe njaluk tulung karo kadangmu to aku supaya ngupaya lenggahing Bambang Sunggata saiki wis ketemu lan keparengi Bambang Sunggata kepengin ngerti kaya ngopo wewujudane adikku kang aran Pratala Retna. Nuwun sewu Raden menapa penggalih panjenengan mathuk menawi nyumurupi dhateng kawontranipun adik kula Pratala Retna. Mathuk ya, Truk. Kudu kowe. Lah sapa? Ndara Bambang Sunggata kok kowe nggo iki apa-apa gathuk. Iya. Ah tak kira nek mripate nyawang aku, nyawang-nyawang ora. Wonten paring adhawuh Raden. Apa pancen kepara nyata sing dingendikake kadangmu? Ya kuwi Putut Sidalamung. Mboten wonten lepatipun jernyatanipun paduka ingkang kula upadi. Saha paduka ingkang kawasa ngrubuhaken bebeteng jiwa. Manahipun ingkang abdi pun Pratala Retna. Ya, yen to pancen kaya mengkono. Den Sranta sawetara sabab Sunggata isih duwe pakaryan lan kewajiban ingkang kudu ndak rampungake. Mung yen wis purna netepi kewajiban si Adi bakal suka parisuka kelawan pun kakang nancepake rasa tresna ingkang wis jumbuh nyawiji tetunggalan ora bakal bisa dipisahake. Aduh Raden, persasat kadisiraming tirta wayu swindu manah kula midhanget sabda pangandika paduka ingkang kados mekaten. Lajeng kepareng paduka kados pundi? Aku tak nerusake laku lumarapana ing negara Indrawati. Ndak jaluk entenono kahanane iki kelawan dulurmu lanang Putut Sidalamung. Sunggata ora bakal mlinjani kelawan sumpahku. Sunggata ora bakal mlinjani kelawan katresnanku. Sapurnaning kewajiban aku dhewe ingkang bakal methuk kowe Pratala Retna. Inggih Raden, ngaten ngestu padha. Putut Sidalamung aku titip Pratala Retna tak ngrampungke pegaweaning Bambang Sunggata. Oh inggih Raden, kula namung kantun derek jengandika Raden. Kakang Putut Sidalamung. Pratala Retna piye? Ya nadyan wis krasa marem sing dadi kekarepanku bisa katurutan nanging ya apa ana jamak lumrahe ing atase wong lagi kepengin nandhokake katresnan tumuli ditinggal dening gegantilaning ati. Karmu aku ora iso adoh-adoh karo Bambang Sunggata. Mbok ya kakang kepareng nuruti karepe adimu wadon diawat-awati lakune calon bojoku. Wah jan iki ngrepotke karo dulur tuwa terus. Ayo mancing kancing gelung tak awat-awatane Bambang Sunggata Pratala Retna.
tinetraning uga rapuh sataning kokila ring kanikara saketar kene dongane wong ler pusing pene panca bapak toking hayam mono Yai katuran Karaharjan awipun nggih Koko Prabu pinanting suka Basuki dadi kula kunjuk kula tampi Yai Aji katuran Karaharjan Koko Prabu niring sambi kala sowan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk inggih kula tampi dawa sami-sami Koko Prabu Pandura wilujeng ya slamet tekaku ora ana mlangsih Japa Kresna inggih Werkudara Padararja ya slamet tekaku nuwun sewu ingkang sekawit Koko Prabu Mandura rawuh wonten negaring Ndorowati paring dawuh bilih Yayi Duryudana ngeparengaken sarta kepengin sanget mboyong dhateng kadang kula pun Mara Sembadra badhe kadhaupaken kanpun Burisrawa nitik mendranipun Arjuna ingkang sampun tigang candra mboten dipun mangertosi wonten pundi lenggahipun kadang kula panengah nggih kasinggihan mekaten kinarya milujengaken dhateng asmanipun Koko Prabu Ndorowati Koko Prabu Mandura duwinipun Wara Sembadra sampun ngantos dados reraosanipun dhateng kawula mila dinten samangke badhe kula jodhoaken kaliyan pun Burisrawa lan dipun anggep kemawon bilih Janaka sampun sirna wonten pundi papanipun kula mboten mangertos lah kanthi kaya mengkono cetha Kresna apa sing dadi ucape Baladewa sore mau aku ora ngapusi yen to Yai Duryudana ingkang ngersakake Sembadra bakal didhawuhake Resi Burisrawa mula ora usah dadak walang ati dina samengko aku ing luwih dhisik sowan nalika semana mestine Wara Sembadra bakal mbok paringake marang pun Kakang Koko Prabu mesaken dhateng para Pandhawa ingkang rikalenggan sakmangke ketingal gotang malah mboten ngomongaken Arjuna ingkang mindran klebet para putra sawetawis ugi nilar dhateng kasatriyanipun mila
sampun ngantos Koko Prabu Mentala dhateng ingkang rayipun Punta keparenga Sembadra badhe kula boyong dhateng negari Ngamarta. Resna kakangku, perkara iki rasah disik-disikan ning gumantung karo Kresna kakangku mbok wenehke sapa. Yen mbok baringke karo barep kakangku tak boyonge Sembadra ning negara Ngamarta. Perkara eneng sing ora trima, rupak wani jembar wani, padhangane wani, petengane apa meneh. Wis. Wis Werkudara wis. Tembungmu kuwi senengane nyocok karo penggalihe Koko Prabu Mandura. Pancen tak sengaja nek urung tutuke esuk iki. Lho kosek to. Kosek ngono. Ora Bu Mandura kados pundi? Mboten kados pundi-pundi Kyai. Sampun kajengipun swaranipun Werkudara niku pancen nganten menika. Ning nyatanipun Werkudara sajake kaya ora nrimakake yen Sembadra diboyong marang negara Ngastina. Padha wae kowe ora nrimake yen Sembadra diboyong marang negara Ngamarta. Kresna kakangku kudu bisa menehi pengadilan yen ora iso adil. Wah, aku ngamuk ning Ndrawati. Nyatane ora kowe sing nengahi ora bakal bisa rampung perkarane mula ta coba. Matura. Sing cetha men dimidhangetake Yayi Duryudana apa dene Yayi Puntadewa. Ing antaraning Ngastina lan Ngamarta endi sing bakal mbok pilih? Yen Kakang Prabu ndhawuhi kaya mengkono aku tak prasaja. Ternyatane Sembadra ora tau dura karo sapa-sapa. Yen abang tak kandhake abang, yen putih tak kandhake putih. Aku nang Ngastina ya ora mathuk, nang Ngamarta ya ora cocok. Sembadra, tembungmu ingkang mengkono mau bakal mbibiti dumadining Pancabakah antaraning Ngastina lan Ngamarta. Kowe aja temu aja matur kaya mengkono Sembadra. Kowe kudu duwe adet-adet nemtokake pamilih. Yen nang negara Ngastina kowe ora bakal kapitulan warga, kowe bakal tak rabeke karo si Burisrawa. Ning yen negara Ngamarta kowe tetep dadi randha, kowe tetep dirasani dening wong kiwa tengen. wah, sapa sing wani ngrasani Sembadra? Wah, geceke sirahe. Ora usah wedi yen pancen madhep mantep tekan negara Ngamarta. Wah, jenenge Wara Sembadra, aku sing bakal ngreksa. Rida mangawur-awur-wurahan tengaraning ajurit kong makuru kong sata tekaya Batara. Iki eneng nom-noman sumaning negara Ndrawati. Iki sapa? Kowe sapa, Nggir? Nuwun sewu sinuwun. Menawi dipun keparengaken, kula menika wingking saking pertapan Banjarmlati. Atmajanipun Begawan Sida Lancang. Nami kula pun Bambang Sunggata. Lho, kowe Bambang Sunggata kasinggihan mekaten. Wigatine apa dene kowe sowan ning negara Ndrawati? Kacariyos tiyang sepuh kula menika nggadahi sesakit ingkang madal saliring usada. Dinten sak mangke tiyang sepuh kula Bapa Begawan Sida Lancang paring dawuh saged waluya nirmala temah jati temah mulya. Menawi dipun usadani mawi boreh layon sekar kagunganipun putri ingkang lair ing dinten Anggara Kasih tanggalipun setunggal wulanipun Sura, mongko lairipun kanthi sungsang utawi kalungsus. Miturut aturipun abdi kula mboten wonten wanita ingkang lairipun kados ingkang dipun sebataken dening Bapa Sida Lancang. Kejawi namung putri saking Mandura ingkang wewangi Dewi Wara Sembadra. Monggo sak mangke Dewi Wara Sembadra lenggah wonten negari Ndrawati. Malah menika wonten titipan wujuding gendhoga saking tiyang sepuh kula kedah tinampi dening Dewi Wara Sembadra. Lan inggih namung Dewi Wara Sembadra ingkang kedugi nyumurupi sak lebeting gendhoga menika kala wau sinuwun.
kula wonten dawuh Sang Dewi. Apa iki gendhaka sing diparingke bapakmu menyang aku? Inggih kasinggihan mekaten. Namung Sang Dewi ingkang dipun parengaken nyumurupi lebeting gendhaka menika Sang Dewi. Bumi gunjang Kanjeng langit kelap-lapaton. Lir kincang ing risang mawet gandrung kejo tenggalih sang loro ireng ya Sang Bratajaya. Dupyambuka tutuping gendhaka ing mriku katingal busananipun ing neraka nenggih Sang Arjuna. Dadya pepes bayu kang tapis penggaling Wara Sembadra nyana crak nyana wis mestani blingkeng neraka sampun dumugi ning sirna. Parandening mangke dereng ngantos kawiyos pangandianing Sang Dewa Sembadra pyak patih Udawa. Udawa wonten timbalan melayu-melayu sipat kuping sowan ngersaning anjraning sun mongko tanpa tinimbalan sorak mawrahan manengker gumuluk wonten paramuka ngakunipun saking negaring Rancang Gribik ingkang jejuluk Prabu Sasra Kandhawa miwah Patih Danupaya sami kepengin boyong dhateng inggih menika Gusti kula Dyahayu Wara Sembadra. Kula sumanggaken dhateng jengandika sinuwun Kyai Duryudana wonten dawuh. Koko Prabu nggih. Sinten ingkang saged ngenduraken mengsah boyong Sembadra? Koko Prabu Bidal. Monggo Kyai. Kuwi jenenge ora adil sing mbok dawuhi mundurke mungsuh ming Duryudana karo Baladewa yen nganti kelakon mundurke Prabu Sasra Kandhawa Sembadra bakal dadi kukupaning wong Astina. Werkudara nggih ora usah bingung atimu to kowe ora usah melu-melu lumawan Prabu Sasra Kandhawa wis men para Kurawa ingkang tumandhak kumandel kapitaning pun Kakang Kurawa ora menang karo Ratu Rancang Gribik. Wah, ora percaya ayo ditonton. Ono Ralendra luruh bagus citrane ditepungake wae. Nalindra Rancang Gribik Prabu Sasra Kandhawa iki sapa? Nalindra Ngastina Prabu Duryudana ora mundur saka negara Ndarawati lakon tinjung akhirat nyawamu maraja banen Ratu Ngastina ora bakal tak tinggal loncat gene marganing patimu. Atas pundi Yai? Ora Bu, tiyangipun bebasan boten tanding kaliyan ingkang rayi. Nanging tenaganipun ngedapi-dapi. Lho, Yai Prabu Ngastina kawon. Nggih, kula sumanggaken. Platus mika. Sasra Kandhawa nata mandura tantangan legane kali. Wah, kemewat nguasai kaprawiran geleng pacakmu gembelo sirahmu. Isa ngunturke nata
Ngastina Yai Prabu Duryudana. Ayo iki kadange tuwa Mandura Prabu Baladewa sirnana legane atiku lakon penjangkamu. Ayo amuk wong Darawati. Wah, guguh karepe dhewe. Madal saring pusaka. Ulet kulite atos balunge. Ora kena disonggeting Yai Duryudana. Beda karo sampean. Tipis-tipis. Tipis-tipis dengkulmu mlocot. Oh ngono to, saiki ketok gedhamu. Ketok lorekmu kowe. Lah kok jebul petunganmu kaya ngono. Ora niku nderek kene iki manut karo bapak ora perkara niku omong digo gojek ngono kok senengane percaya lho ora. Sugata wonten dawuh. Upama kowe tak jokke ning pabaratan mungsa Prabu Sastra Kandhawa piye? Sinuwun. Menawi kula mboten saged unggul. Lah terus nanging kula caosi meninga bilih tiyang sepuh pura Resi Sidolancang menika digdaya kliwat ukur namung imanipun nembe nandhang gerah. Lah terus supaya mari nggone nandhang lara inggih kedah dipun sadani Dewi Wara Sembadra. Menapa kepareng Wara Sembadra kula boyong wonten pertapan Banjarmlati. Saiki inggih menawi mboten inggih nyuwun pangapunten mboten wonten ingkang saged ngasoraken Prabu Sastra Kandhawa nadyan panjenengan badhe kawon. Oh lek tak iki mergo pinter ngerti karo kahanan. Arepa sampean maju nggawa sendata Craka ora bakal iso menang. Aku duwe kadang Werkudara, Raden Werkudara ugi kalah. Oh. Niki asli niki nek omong. Ndara Werkudara arep gleleng kaya ngoten. Le jumeneng sikile ombone ra jamak-jamak tetep kalah. Lah yo men pecah ndasmu aku iso. Lah ora ana hubungane. Dileke kalah kok njur mecah ndase Petruk ya iso wae kok ya. Wah, kalah yo men. Sembadra opo Kakang mrene yo? Kowe arep dijak ning Banjarmlati disuwuni supaya ngusadani laraning Sidolancang karo sapa? Karo Sunggata. Bambang Sunggata ayo gawanen aku ning pertapan Banjarmlati. Iki po bapakmu Sunggata? Inggih kasinggihan. Lah wis ngeteh-eteh wong tuwek kaya ngono. Apa kira-kira menang karo Kraman Ndarawati? Nggih. Mangke dipun mrisani kemawon. Homo. Oh, wis ra ono paling. Paungut ngomong lho. Itu cangkem ya lolo itu enggak. Apa ming muni ora ono iku. Kok sarwa salah karo mangsaku. Wis coba bapakmu kuwi. Rama menika Diahayu Wara Sembadra sampun dugi mriki. Monggo Rama
malah menika nata Ndrawati nyuwun sabiyantunipun Kanjeng Rama kepareng wamejahi kraman namipun Prabu Sasra Kandhawa ingkang badhe mboyong Wara Sembadra. Sugatai. Nggih. Aku malah seneng nek dijokke nang peperangan. Wis bentang modar malah ora ngrasake lara kaya ngene iki. Ana perkara ajeng kepengin modar mbok mau ngombe obat pel. Malah terus mati ora. Aku gelem dadekke jago ning syarate aneng. Syaratipun menapa? Aku tekan Ndrawati kudu sing gendong Sembadra. Leman aku gelem gendong Ndrawara Sembadra. Piye Sembadra? Tak gendongi rasah kuwatir Kakang. Gendong wong ayu ya nyenengke. Ndibone mengkurep kok. Aku kok njur dilumahke. Ya, nyuwun ngapunten Gusti Ayu. Nyuwun ngapunten lho salirane gupak. Rereget penyakit kulit kula. Ora dadi ngopo prembanis mangsa Baranga tandhing ana Prabu Sasra Kandhawa. Ratri seminggah kraman Ndrawati kula ingkang badhe mejahi Prabu Sasra Kandhawa. Pandhita kebak lelara. Sapa wis keladuk yuswa? Resi Sida Lancang. Kowe sapa? Prabu Sasra Kandhawa. Ayo. Kowe dadi jagoning wong Ndrawati apa kira-kira iso menang karo aku? Sing dadi nyatane Sampurnake patimu. nyah tampanana. Nalindra ngrancang gribe Prabu Sasra Kandhawa den gulung dening Resi Sida Lancang nalika semanten Ayo Baskara Titi Mangsa ilang sipating Prabu Sasra Kandhawa miwah Sang Resi Sida Lancang tanah sanes kejawi namung satriya ing Madukara Raden Janaka tuwin keng garwa Dewara Sri Kandi. Mati dening amuk leganing Ono Kakang mbok ya nekat wae lek ngruket ki sapenake dhewe. Iya aneh-aneh. Dadak dadi ratu barang ki ngopo? Tobat menika kedah kados pundi? Wong nyatane pendak-pendak ning Kasatriyan Madukara mesti ditinggal lunga gregeten ya kula lunga sisan dadi ratu. Panjenengan dadak dadi wong tuwa penyakiten barang ngopo? Awake saru-saru dadak penyakitan.
Sing dadi ratu mau sapa? Kula Kakang Mbok. Mula kok mungsuh pendhitane kalah. Sing dadi pendhita sapa? Aku. Memper. Ling gulung tenanan. Nek gulung aku saiki gelem ora. Wih nek ngono ku njur piye? Ora penak to. Kula niki sing mboten kenali kula lho. Ira nika yo nekat wae ora. Serasa cerewet. Wis ben ora apa-apa. Ora apa-apa ning terus. Kakang Mbok sebetulnya mboten gelem mesem kalian kula wonten kaseteng Madukara menika njur. Kula menika kaya dhewean ngene lho ora dikanca. Sayo bali ndak malah konangan Koko Prabu Ndarawati mengko malah nampa duka. Keparat Ratu Gustiku Sedo Prabu Sasra kandha wilang tak kedhepake. Ayo Patih Danupaya sirnakno legane atiku. Sopo kadange tuwa Bambang Sunggata aku putut Sidalamung. Iki sapa? Patih Rancang Gribik, Patih Danupaya. Ayo aku ora nrimake sedane sesembahanku Prabu Sasra Kandhawa. Wong Ndarawati tak amuk pateni kabeh iki merganing ruket-keket Patih Danupaya miwah putut Sidalamung nalika semanten uyahane Baskara Titi mangsa ical wujuding Patih Danupaya babar satriya ing jangkar bumi Raden Antarja putut Sidalamung nalindring pringgondane Prabu Anom Gatotkaca sesarengan kan Dewi Siti Sendari. Dimas sing gedhe pangapuramu ya Di mituruti apa kang dadi dawuhing Bibi Wara Srikandhi kudu nderekake ngene jengkar saka ing Madukara. Nggih. Awat-awatipun kula menika nampi penangisipun. Kadang kula pun Siti Sendari anggenipun ngupaya dhateng pun Abimanyu. Paripaksa kula kedah wujud putut Sidalamung. Ya iso dadi ngopo ayo manunggaloning Praja Ndarawati monggo Kakang Mas kula dherekaken. Ana wong wadon iki sapa? Kaya wis tau weruh. Kula pun Pratala Retna Raden. Apa iya? Inggih kula pun Pratala Retna. Teka pasuryanmu beda. Ingkang sekawit kula pun nami Pratala Retna. Namung sak mangke sampun babar. Kula pun Siti Sendari Pangeran.
Jane kowe iki ngopo to Janaka? Pendak-pendak mesti lunga, pendak-pendak mesti lunga. Monggo sagedakan iki nggonmu lunga kayane kaya ora ana wigatine. Dadi pendhita kok lelaranen. Nggih nyuwun pangapunten kok ora namung ngandelaken kasutapan kula. Kang Mbok. Kang Mbok. Tobat to, Kang. Nuwun sewu Kang Mbok, kula menika mboten menapa-menapa lho, Kang Mbok ora lajeng duga kalian kula sebabipun menapa? Kang Mbok lho kok malah mubeng wae menika terus menika Kang Mbok. Kang Mbok monggo lenggah sareng kalian kula. Sing apik-apik. Tobat to, Pak. Janaka, wonten ndang. Kae iki do ngopo bojomu kae? Biasa. Menika sampun biasa kelampah kados mekaten. Sembadra ya iso kagol atine nek kagol kok melirak-melirok mripate. Monggo Sri Kandi wis njaluk ngapura lah kok. Mbak Yune ora gelem menehi pangapura. Mangkira rukun piyambak-piyambak. Ngaten menika mboten ngantos tunggal dinten. Ngono kok. Inggih. Piye iki? Ngopo Petro? Kodho jagongan ki ngopo lho? Lho, iki mau wis padha babar kabeh critane. Resi Sida Lancang ya wis wujud Janaka. Sasra Kandhawa wis wujud Sri Kandi. Oh. Lah Ndara kula Ndara Sunggata Abimanyu iki lho. Siti Sendari ya goleki Abimanyu, Malik Dewi Pratorna. Gatotkaca dadi putut Sida Lamong, Antarja dadi pati ing Sri Kandi. Wah, kaya isa-isane do nglakoni ora. Jan. Lah terus ngopo kowe mlebu mrene? Nggih mboten apa-apa memang memperjelas ceritane kok. Ora edan kowe. Ana apa Buris Rawane lho. Wah, wis ngamuk apa-apa dijeboli. Njaluk Wara Sembadra Werkudara. Yo. Ora sida rapi karo aku, Mbok. Piye, Mbok? Mbok Batra, aku njaluk kowe urip karo aku bareng mukti karo aku, Mbok. Arsa madangi jagat tumungup-mungup paning pucak ing wukir gunung-gunung. Wonten niku cek kacaket. Rasa dadak Anggris muni gunung-gunung niku. Gunung loro dek siji. Iya. Iya semangke. Niku tegese wis paripurna ingkang nami cariyos pegelaran ringgit Purwosdalu menika ngemot pitutur lan piucal. Namung gumantung dhateng sedaya ingkang amriksani anggenipun saged nintingi lan ngonceki dhateng piwucaling pergelaran menika. Ingkang ngawon dipun bucal ingkang sae monggo sami dipun ginakaken napaki urip wonten ing alam padang. Yo Semar. Purnaning gati Surasu Dirajaning Kang Rat Suwa Brasta kaping olah Darmastuti rahing sami makarya rahing sami pinanggih. Kula pribadi lan kanca-kanca nek enten lepate nyuwun pangapunten jer kula manung menungsa lumrah sagedipun namung mekaten menika nyuwun gunging samudra pangaksamin.